Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melok bro Kang no. Lho. Mbah Buk rene ya. Aku tuku iki go tak go pakan lele yo. Cacah lebut ya. Itu tulimo. Kan tulimo kan gitu. Kilo pakan lele. Tulimo. Caca tuku pakan lele. Lho 75 iki, Kak. Ki rencanaku yo tak beli tak go pakan gurami iki. Gurami. Kancamu kan endi, Kak? Cek to. Lho, piye ki lho wong ki lho? Kok iso kowe gak tau ngetok. Ya gitu. Ajur Mbah Buk ya. Ajur. Pokok iki wong adol wedhus ki bertahan ngono tok. Lagi loro ta wes. Bakul sekolah neh. Bakul sekolah neh. Bakul sekolah neh. Bakul sekolah neh iki lho. Kok iso sekolah neh ki piye, Mbak? Sepeda tak wehne 50 ki loro. Yo 52. Ki opo ki lho? Tenang, eko-eko. Sak pira-pira? Oh ya wis. Perhati. Berbabane tak wehne 400 nyaman. Iya. Berarti berpapat 50 sak anake. Heeh. Papat 50 sak anake lho, Bos. Anake loro deh. Lah yo. Jenalah. Ajur. No. Neng pasar Moneng iki, Bos. Womon ngene iki teko pira? Iki. Nek wedhus kaya ngene iki jek rada payu, Bos. Lemon ngene iki sik penak dol-dolan. Iki 350 e. Oh, modus e. Petek lho, kilo. Wong nang pasar kilo. Kira-kira 100 tak beli. Kilo wong nang pasar kilo, Bos. Iki lho. Piro iki? 80 kan 100. Itu 5 arep tak pakan gurami kuwi. Iso. Tak beli. Biar tak beli dhewe kok, arep tak pakan iwak kok. Iso. Rica-rica. Kowe koyo nang pasar karo sapa? Karo Muji. Golek berok. Lha iki to berok. Golek iki kok iso berok iki lho. Iki beroke larang kok. Ya gitu musik. Sing kuru. Oh ya eneng sing kuru. Enggo bro. Juga babon kan. Apa iki? Babon nggunamu wae. Tak gawa sak anake tak nggo mancing. Ditakoni wong-wonge, anake pira Mas anake? Anake wis payu iki. Babon Juga kan? nah. Tak gawa sak anake, jejel deloken anake yo. Nek kleru. Jeremu kleru. Wong wis tak omongi kok. Lah yo nek bener ayo deloken kae. Ayo, kok sengket tenan apa piye? Yo. Nek prosoku apik sing nggonamu.
Ya toh, kuwi rada ndek. Kok iso nek sik nggonanmu ke dawa. Lah, diomongi ngeyel iki. Trawas asli sing jumen pokoknya aku. Asli. Lho, awakmu kan milih sing gedhi to, Bang. Ya toh, wis tak omongi sing ngarep iki. Sing arep apa? Video call kamu? Lah kowe jeremu sing lempit. Lah iki nek lempit yo lempit kabeh to Bu pengen let. Iki gak Mariam iki langsung tak gawe ngene Darpong. Nek dawane dawa ke to lempite. Kok iso Tinyang bro. ndi? Ku ora didol kok. Ini apa kok bikin Mas? Kuwi tak go mancing mbokane kuwi lho. Kuwi ora didol karo Darpong bingung dhewe. Gawa apa? Emang gawa apa? Gawa apa? Gawa apa? Untuk waret, Bos. Tuku arit. Waret, Bos. Apa jek arep ngarit kowe? Pensiunan lho, Tran. Eh? Kera pensiunan lho. Lah aku kaget moro-moro kok tungul ngono. Malah resik ya, saiki doan no kulite. Kulite, Bang. Baru Darpong mau nyapa? Sapa? Kowe lho, jalan kok. Eh? Kok bengi ya? Ngomong ubah-ubah, baru ubah. Terus enak kancaku ora juga. Tahu ya. Tinyang bro. Mentok 1350. 15 ya. Kurang 15 ya. Ngono nek. Gimana? Bone tok. Yo to. Ora tawane kancaku. So, kowe Darpong jale 15. Sing ki malah jaluk kawin iki. Iki lho, Pak, anak ya apik, Pak. Kebulu ya? Yo, Masa kon. Ngomong sapa? sing anake Elsa Delia kae lho. Lah iki dus kutone colong lurah iki to. Eh? Supaya aku ke mana? Colong lurah apa? Mana iku nek Darpong? Rapisan udah kurang. Masa di calon lurah. Masa di calon lurah. Tolong aku. Wes mateng karek protek kurang rong sasi ilang lho dus. Cok aku enek kene kandang lurah. Murah anakku. Lurah Batiana lah. Lurah Batiana. Lurah Batiana. Kat bro, bawa bro. Saya ucap. Lah berhenti nyang kancaku. Cepeng lho tinyang sewonan. Ya apa jenenge wis ditakoni. Ora takon aku tentang wedhus. Eh? Kayak status kita langsung telepon aku. Ah, Iki telepon. dhewe nek tekone wong Blitar. Aku awake dhewe di parane. Babon sak anak itu 4.000. Babon sak anak itu 4.000. Apik yo. Bisa babon sak anak. Nek cempene akeh sing nakok. Cempene sak isine uang to iki mau. Saisine wong nakok. Terakhir cempe gede. Tapi tak parah payi. Tak dol Senin di Darpong. Kalau aku nek mau ya tak bonen. Eh? Darpong ya waleh lho. Gunamu tuh malah diduiti Darpong. Eh? Betul pura udah ngomong lho. Aku nek adol larang kok 3,5. Kalau pong jaluke cempene 3,5. Yo. Kon ngetok gulune tapi. Lah arep mbok tuku apa to? Ora gue tuku apa ya? Gitu pedus. Ya
Enggak, maksudnya kok Jenenge mobil. Yo iku jenenge gak mobil. Timbangan iki mbok tuku mendingan yo nang ben tuku. Ringu lanang-lanang saiki. Bisa wedok ora nek regane piye to? Saiki berarti kowe ngomong Enggak maksudnya gede pisan aku. enggak maksudnya edok wis mau. Itu gitu apa tak baca pisan kowe. Edok kowe mau gelem sik tak takoni. Iki lho, wa tukun wa. Kok iso emoh? Iku tuku kayak sing saradan kono ya. Wis kesaratan. Yo mah. Bukan nang kono kan akeh. Dhisik didusi bareng oh. Yes bang, tutup bang. Yes bang, tutup bang. Wes hari ini guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.